Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di dunia perbadukan Lali Mantan TV. Sampai kares. Panas guys, sore momot kipas isik guys, karo tutup panci. Jangan lupa ya guys, sarapan masak dhewe nak luwih puas. Tol, sak dhewe, julali, tukar suki. Guys, karena langsung kita pembulian kita lakne kemoke, guys. Wong gak terima goro-goro iki lho. Cokore dibungkus masker ning omah. Goro-goro aku gebres meng lo gaya. Serene. Lah, ya. Guys, langsung kita bedok. Soal kita temennya perbedukan gak pembacotan, oke? Ya, bismillahirrahmanirrahim. Temen saya. Guys. Nah, man. That's good. Tunggu deh harus tuh yo. Pesan kata sih guys lu. Nikmat lah. Iwak greh. Greh peda gak pindang iki greh. Sing asin. Kowe gak go greh ya? Kowe gak patah seteng. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang berdoa. Anu nih lo, tripodnya kurang menjenduk. Pas. Eseng-eseng masih atas. Ica atas bu, dia oseng-oseng cek kriuk-kriuk. Iwa asin, oseng kates. Yo, cocok. Nggak kenan. Cita lo sego ya. Madang, madang. Madang guys, madang. Kata nanti. Kosang katas. Iku nang ana, nang Jombang. Nang aku tete pai aku. Aku sop sih. Blendu, kocok. Oh iya, iki Senin. Kamu ambe kedung iku sih. Iya, udan. Kebak gue. Udan badan aku yo. Iya, wingi gendut asine kate mulai langsung. Mulai kerja. Ayo. Corona. Jombang. Wis kawe Senin jan ngono. Ambil. Mantap, guys, guys. Wis disoteng iki. Wis guys, disoteng iki, guys. Andareke. Ayo nyangkrung sepeda iku. Kate wetu. Lah iya kate nang ana. Nunani. Oleh. Nah, apa? Ini. Oseng kata sih, matoknya terah karo iwak asin, guys. Cocok. Kalau tempe yang matok ini, kalau tempe. Lukas tuh cek masak. Kalian dia anak cilik. Masak enak turu anak ini. Enak sumpah deh. Oh,
memang enak, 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 enak. Tapi kan lumayan enak. Nah aku enak banget guys. Londok kota. Ya. Enak. Gereh yura patro seneng. Nah aku los. Los. Kucimek dulu. Kucimek mana? Apa? Kucimek dulu. Kalau masih enak. Kucimek dulu. Kak kota. Kota sofi. Nek atase tolong ayu kita gitu. Jam ini jamnya tolong ayu terus tino kimang ramai terus lombo yo saya main lu Buna. Orang atasnya pedes, gurih, manis. Jadi siji, asin, asin. Pas pokoknya. Kurang dulu kemang sari dulu teman-teman solo-solo ini biasanya kelambannya kejauhan ini kelambannya pencitraan mana titik kuen yang gurih. Masak useng ke atas guys dino iki sampean masak apa iki? Enak. Kenapa enak? Gimana? Top seller. Kemoke. Kemoke. Bener lor. Gimana titik? Dengan titik pemilipin dulu. Kalau pengen lor. Entah nak pesan kalau titik kok. Kanda tikum kono tambah nak ngapun mbok bindu kan ayo sebut ya sang ngocok ah tenjuk tenjuk yo tabane sekarang aku mau dari ngecine pengen ayo mangan kalau keluarkan juga keluhan juga kelaparan sementingnya pas cocok lur oke kita kurang adus cowok ya Allah aku punya malam ya nangis berdiri adus
Soalnya ki ndung iki capek lho. Aja conto. Enak mamane ngentut. Pah, ngentute ya beadek kamu netran. Nyari iki dasar conto tenan. Gak sengaja. Pak der ora piye. Aku kaget tak kira mangane bedek. Dadakan mana? Sepurane lho. Ya bablas. Aja dicontoh ya. Contoh. Jo. Nek sapa serai. Ci. Kok kalase dhewe pedes tambah ki mung segone dadi sangat tangan. Panas kae. Cepat cocok. Cocok lho wis iki. Ya kira enak ya. Enak. Terserah referensi anda pengen apa hasil. Enak nan. Tuk pengen ini suwe lagi keturutan. Emang kata sih untuk yang medoro, yang medoro, yang makarya. Makarya. Sitok, tak ada sebayi ini kayaknya. Tolong ya, Bu. Ngoncai dewi, ngirisi dewi. Hantul. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Coba like, komen, dan subscribe. Terus ini gimana nih? Wah enak tenang guys, udah jalan. Sang katas, kecap bu. Sang katas kecap. Pare wasin karo tempe bel. Wah enak, cocok. Nen, cocok nen. Enak. Pindang ya enak. Rasanya nyoba enak. Alhamdulillah. Betul. Dan aku pergi guna lo. Pergi kapan-kapan. Nyoba. Apa kamu? Kemoke. Soalnya ya guys ya. Matur suwun wis nonton wis dadi penonton setia muga-muga kabeh pendukung los rezekine los los ki maksudnya wakeh tumpah-tumpah umur panjang sehat selalu. Ngono guys. Nek-nek tutur kata sing kleru sepurane yo guys. Soale los saya terakhir aku wong los dol apa eneke. Tapi yo cuma dipi. Cuma apa sebenarnya yo guyon-guyonan biasa. Biasa terlalu repes bendino es ngene iki ora ning arko kamera ning guri kamera wis ngene iki apa eneke ono guys kanggo Mas apa mbake wingi sing request sing kates lha iki mong wis tak gawe ya kok masalah bumbune tak kek ning deskripsine pas anu iki kok tak kei Mas ya tak kei betul. Alhamdulillah. Tengok karek kompornya mindah neng arep. Bakul sempol. Bukosku guys kebres kayak. Masak bu ya, kayak neng kono. Sampai kata saya bu masak saya ya bu. Oh bukosku ya seng kata guys pak. Mung tuku loro sitok sitok. Terus tok soalnya bukosku yo seneng seneng atas kayak lagi dimasak bukosku masakannya top pinter masak oke guys aku yo. Kadang nek sumpah malali apa piye sekiranya aku kurang tau masak teko sing kurang tau dido iki iki ngus ngurung tok langsung praktek enak los foto kalian ku mie bukai
kencur pedo karo ngonku. Lah, udah kok masak. Jeblok. Sore guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak kosan kata wasdol.